Ning ada sabene ya ora tau lali nek janji karo aku. Aku ora bakal lali kok. Kakang Joko Parang. Piye kok? Kasunyatane kok ya teko tekan pawan kene. Wis janji marang Siram ki nek ketemu karo Sirammu. Mula ora bakal ki dureng janji pun Kakang Joko Parang. Iya, Kakang. Bunga rasane hatiku. Mau tak kira kowe mblenjani lho, Kang. Semono atiku wae. Rino pantaraning Rafi. Sing ana sajroning atiku piramu wae. Semono uga aku Kakang Joko Parang. Aku tansah kimpen-kimpen nang jero atiku anane mung Kakang Joko Parang. Semono wae. Ayo batik. Wis mau bakal tak terusan iki. Ya Kakang, aku ya percaya. Nang jagatku mriki ora ana wong lanang sing tak tresno. Ya mung kowe, Kakang. Tenang kowe. Tenang. Kaya ngopo jane aku susah dengan karo. Opo jane aku? Kang, ning kok suaramu beda to? Beda piye? Ada sabene. Ono kurang halus. Ada sabene halus kae. Kok saiki rada beda? Ya ya padha adate kok iya. Apa ora kepethuk pirang-pirang dino kok iya suaramu wis beda. Aku tas dahar sing enak banget kok dek suaraku dadi apik kaya ngene. Matur nuwun Kakang Joko Parang. Duh, Halus kok Bas. halus banget jane. Aku nganti pangkle. Saking karo sapa? Kang, mbok yo aja ngono ki ta urung-urung kok ya tanganmu wis glayang. Kok ketangi kan itu karo sliramu jare kan. Semono uga aku Kakang. Kok saiki beda suara bawamu to? Beda piye to? Ning kok dhisik kok tanganmu beda. Piye? Tenan. Jebul kowe to sak. Walah. Kowe iki ya ngopo kok malah melu aku tekan papan kene? Lho. Kula kira digawe karo ke bapak Sembrono isa-isane tumuk-tumuk aku ki ya ngopo? Mamang cengesan. Aku wis kepengin ndumuk siramu wis rada sawetara jane. Nek ya ora ngono kuwi carane kok membo-membo Kakang Joko Parang. Lho siramu kuwi lho. Lah kepiye to? Apa bedane antara Joko Parang karo Sagutra? Lah ya ora ono bedane to. Ya beda. Wong padha dene lanang aku ya bagus, kono ya bagus. Ayo bener padha lalange. Ning aku senengku ki mung karo Kakang Joko Parang kok. Alah, Joko Parang iki kok senenge apane? Bocah saka desa ora gablekan apa-apa kok dadak disenengi. Kowe aja sembrono. Ya ora apa-apa, ora kegablekan apa-apa, sing penting aku wis seneng kok. Ning sesuk uripmu bakal dadi apa? Joko Parang iki bocah desa sing ora duwe apa-apa, gablekan apa-apa. Yo banjur kowe iki yo ngopo melu-melu ngurusi perkaraku ki? Yo ngopo? Ya sakarepku to. Wong katresnanku kok. Ning panjenengan kuwi lho, putrane iki dimaki wong sing luhur nek entuk Joko Parang bocah sing ora genah. Kowe dadi bakal dadi apa? Ya sapa ngerti sesuk nek wis dadi bojoku nang kadembangan karo bapak diparingi gawean? Sapa ngerti to? Kok diparing gawe-gawean apa gawean kabeh sak rompongake. Ora perlu ki demang nambah. Abdi ning Kadembangan iki akeh gawean. kabeh wis sak rampung ki gaweane Mas Roro. Ya sak karepku bakune senengku yo mung kanggo Kakang Joko Parang. Ning ngene, tak tahu pirsa. Kepiye? Kula ki ndereki demang rak wis sak ketara-tu. Ayo pancen yo wis suwe. Kula ki ndereki demang ki yo penganti-antiku iso caket karo panjenengan. Caket kepiye to? Awake dhewe ra yo wis nang kademangan tegese wis sak keluarga. Apa wis tak anggap kok wong tuaku dhewe. Wong tuaku. Lah iya to. Aku isih enom kok, gen rambute putih ngono kebujung kahanan.
Anggap ngono. Lah wong ya umurmu wis timbang karo bapak kok enom kepiye? Ya ra kepreso to. Umurku nganti tekan sakmene iki urung rabi iki mergo ngenteni panjenengan. Ra krasa to? Penteni aku. Sagotra. Pripun? Aku ki padha wae sak anakmu to. Ayo ora apa-apa. Kok ya ora Kok rak mengko pilangane umur, pirangan angka. Panjenengan kuwi nek sesuk bisa kelakon dadi duitku. Ora-orane yen panjenengan bakal tak mulyake. Mesti tak ngono. kowe iki rasah ngimpi iso ngepek bojo aku. Mas Roro, Mana lere mangsaku, mbok yo kowe iki diwae nang kademangan. caketi Melu aku tekan papan kene. bapak iki demang kuwi wis kaya ngopo karo aku. Aku wis dianggep koyo abdi sing kinasih. Nah, dene ngerti. Mula kuwi iki Mbak Jodki apa kang dadi kersane iki demang. Upama diraketake aku karo panjenengan luwih utama. Raketake sing kepiye awake dhewe iki demung wis dadi siji nang kademangan wis dadi sak keluarga. Nek karepku rak ya luwih raket meneh ngono lho. Ya kono golek lem apa piye men raket. Raket kepiye? Limi nang nggon namu jan. Kowe iki bali wae nang kademangan. Ora sembrono kowe. Ora sembrono pripun to wong kula niku wong arep nelak krasa tresna kok. Seprono sprene kula niki ngenteni wektune kaya ngapa panjenengan iki iso ning papan sing ludang terus dhewe yo ora iso caketan wong loro. Aku bayangake. Dadi kowe mau pancen wis ngerti lungahku ngono yo. Kowe nututi aku. Yang tak jarak kok. Oh, lah sembrono kowe. Alah ora apa-apa. Lek Sagotra, yen pancen kowe golek bojo, golek wong wedok sing tok tresnani, Lalita. nang ora yo akeh to wedok sak liyane